Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya hari ini mau ngapain aja iki? Nyantai. Mereka pas kosel dengi. Lu wajahnya lah. Pijet iki mang tak Alah. panek. Baru pijet iki. Heeh. Olahane wis langane sing tengen tak pijet saiki wis Lumpur tenan. Lungkar. Kene wis Gak gung kelasmu melok Mas Dik rong kelasmu nak kur terjal ngono kuwi. Loh, lho aku dhewe mau gak asungan takkan gandol anu. Ya teko temper lho. Tenan. Kayak dimoti kayu lho. Jek wani. Sapok sing gedhe lho wani jek. Nah, kan rendekno gak nyantol-nyantol. Gak balekno Medan. Krungu dhewe. Bar terus pucet terus iki. Jadi aku gak nambah-nambah ya gak ngurang-ngurangi. Kowe munggah, kowe munggah. Iya munggah tapi dengan cara terpaksa karena dia ngejak leren mesti 3 kali nek gak 4 kali. Aku pas leren barang. Ngesakno sapa? Iki. Iya ngesakno Kenji cuman Kenji kadang gandol. Kuwene kan mosok leren ngono. Ya kok sitok. Nyurungane memang tak cepet napa. Dadine awake dhewe ben ndang teko finish ndangko apa leren sitok rada suwi ngono lho. Ben tikungan kuwi leren. Kene. Benang berwangel barangel ya lah. Kene ini kemeng paling. Leren pindu tok. Lah Sik to. Oh, bunga lah umbar. ndang to. CRF KTM bodo nglimpruk. Iya nglimpruk ning bendalan jadi aku nyimpangi terus, Ber. Aku mau pengenku rasa leren. Aku doyo-doyo cepet ning nggon iki lho, nggon ame lho. Nang kono kan iya tanjakan Sing ning terus pola pendem iki to. kalau pendem. Pengenku sekali kono, pengenku nerusno ning apa jalur 3. Ngono bos. Langsung Wis. Lah kalau dadi pindang ning Mas. Itu kalau dadi pindang, Bos. Nek wong Wis izin hari ini gak iso ngetan, gak iso ngevlog. Aku sesuk wonge pijet. Tapi bendane awake. di teleponnya anu apa? Ayo manglek mangan. Ayo ning aku mau ke Marimun kamu ikut enggak ngono to. Enggak kamu lanjut aja. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Kamu lanjut aja. Turu le. Kowe turu aduk. Turu aduk. Nek sekirane anu nekerane rasa melu ngene. Tibamu miring. Tibamu kuwi ngene lho. Bangkane sik tak ingeti Kontir. Video Lho mati bener tiba tapi wong awake dhewe tahan banting lho. Do aku Jadi tiba. padak, Kayak lemu tibaku malahan glundung pindu. Aku tibaku ning tanjakan. coba pajak deh Mas Mudi. Mas Musik ki Garan Pandey iki. kanan pandhe. Kena Mas Mui. Wah, Mas Mui yo mengi. Betel mekan kok. Jadi banyak apresiasi nang Kenji. Jadi nah kameramen itu disetel bos karo Awake dhewe ngarahno. Cuman untuk Kenji pomone neng tanjakan ya Ken, dhek kok ngisor. Iki sampai dhek iki munggah neng tas-tasan. Lah Kok wong neng kene tok terus mandek rega. mandek terus bener kan tenis sing gurih cuman sing iki gak kesot. Dadi nek pas kene jempeng ngene. Lalu Sampai neng tanjakan. Ketika Kenji mesti tanjakannya hilang. Hilang tanjakan. Berarti kowe ketak omongin neng segenengan sing etan. isu ora wis di briefing Pak Dik, Wis engko tak, ya. ngene. Lah kowe lali. Lali. Sitoke lali. Lali. Tapi untuk junior sudah. Wis Tapi ya karena istimewa. Kenji tak ajak iki dhek punya ya kayak skill bos, Cekatan. kemampuan cekatan dhek cara kayak pegang HP-ne. tatak wis. Terus setiap ngonten pasti di seneni arep iki kurang ini. Gak ngono kan ngene dadine Lah kene nyantol. nyantol pinter. Ngono makanya dijak. Kenapa Wong gak? akeh kaya dingi pemdadikan sih mbek. Nah, gak iso Gak zaman. Mbak, aku di- melepadu. Lah wong isuk ya wis di briefing Pak Dik engko ngene. Piye amre iki isuk sak Ya pagi tak briefing, tar pengambilan gambar terus bengi wis di briefing, isuk di briefing nah. Briefing terus. yang lokasi tak kandani meneh. Oh, golek view sing apik kan ngene. Masih banyak yang kurang nak menurutku. Sing ning tanjakan, ning turunan, kayak semaksimal mungkin yo kesel. Kesel, Mas. Perdana, Bos. Tapi piye sing prasamu sing menurutmu piye? menurutmu? Ya menurutku ya seru. Seru ya. Seru. Seru. Kowe melok cah gede-gede ngene iki. Seneng. Lu gak ngremong lho. Ya, Pak Dik. Iya.
Kangger wong iso mlebu. Kuwi kesempatan nganggo kowe bareng. Kesempatan golek ilmu. Iki mlebu padepokan kene iki gak angger wong. Padepan apa? Iki biyen niku gak angger wong. Majikom saksi. Majikom sakti. Tapi sampean wae safety kan kudune ya nggih trono sampean. Lek apa? Ya, Trono. Helm, Padi, sepatu. Helm, sepatu ya. Terus iki bagi nyapa wis tak gonceng bubanter kok wedi. Wedi Pak Dik. Hah? Wedi. Pas pone pas ning nggon nang jurang. Wedi nemen. Wedi nemen aku. Wedi Masa cemplung aku. Ngomawet ngono wis. Ku candidat itu mulai nyetot gini ya. Ngomen ya tetet tok. Lho, anggaran lho. Tak bayan terus. Badalan nyomok nek tak ngwek ngono. Ono malah wedi. Wedi aku. Jurang pas anjor ya wedi. Anjir ngene. Anjor iki ngene lho, Mber. Nah ning kamera kan gak begitu toh. Gak ketok. Gak kaya asline. Asline alah lah, tenan pucet, Bos. Jen. Piye pengalaman wae? Ya pengalaman nih tambah relasi, Bos. Keren. Tapi enek sedikit iki racun nih. Racun to. Nagih. Oh, ketagihan, Racun. pengen terap Ketagene. Iki cara doktrine. Terus nagih pun kuwi mesti delok montore barang, mesti kudu ndandani motor. Loh, ya pasti nak kowe ketagihan ning dunia kuwi otomatis. Loh, ngono nak tanjakan kae motor gak mampu piye? Pasti mikirin ning motor. Oh, iki kudu. Cara tidak langsung ngono ya, Pak Dik. Ya itu wis otomatis. Oh, ndek mben rantaiku tugel ya. Anu ya kecer berarti oh piye kudu piye ngono. Nak masalah bebek musuh, KLX bebek musuh malah Alah, bebek aku wis gak anu, Gak Bos. ngedat. Wis apa jadi mental wis aman, Bos. Sama masalah. Dhuwurne. Oke Mas, tak meng tak kon gandel tau. Sapuk ngono sekirane gak nyantol. No. Lho. Kurang tenaga tok. Motornya kurang tenaga sithik ra apa-apa. Wong Sing penting jalure ngikuti jalur. Kita penikmat jalur. penikmat. Trabas gandel wong nek gak ade peneng Lah banyak. Kan Ayo. ngono lho. Kabeh ngandel wong ya aku. Terus ya dol wong lho. Ngono. Banter bocah nak numpak teh kok Kenji. Banter tenan. Ki wedi keweden. Angger tak delok pucet lho. Kayak nek abang iblas. Dalane cilik ya nek pasan. Cilik. Jejer jurang. Jadi jurang. Nang glundung lho lah. Urang. Lah. Lah setir natap sing kene, sing kanan, duk rono. Motor glundung emang. Kayak bayang no. Jadi kan siki wedi Bos, tak gandol ning jati-jati sing ngek ya wedi. SIM Sim Jisim. jalur sim. Jalur sim ngene. enggak lengki. Tapi alhamdulillah kemarin wis terobati ya i. Lah arep budal itu aja kayak ragu kayak Ya piye mau ning tengah dalan wis ade iya. Melu pane montormu gak nyandak kuwi ning dalan lho, urung teko nggon wis dingonokno Akeh sing wong. bilang kan dari omah pun wis motor gak nyandak musuh KLE KTM sing YZ. ZZ. Nyatane tiba ya alah wis mau ngono ya ta Pak Dik. Ya wis apa wis rutene awake dhewe kok bendino. Kok bendinane. Wis gojangan jeneng wong. Kok jangan, Bang. Lho tenan to ini. Mana wong gandol wong kana Pak Dik. Gandol iki dhewe wis. Enak. Ngono lho. Karena ya kita kan ya golek video. Iya. Mbok munggah ndedek lho Bos, nak iso digandol. Tak Gandol. Sing penting apa tatak lho, apa mong glundung bareng lincah ben piye gak gulungan motor ngono barang kudu lincah kan. Misal tak tuwat tot. Grebyak kowe kudu langsung rol guri. Nyolot guri. Raplake kudu apik. Ya glundung nyerol. Oh. Aja panik, nak panik alah. Alah. Lekan motor malah jadi Ayo. knalpot. Boloku ya kok boloku dingi. Sapa Jupiter sapa dingi jenenge? Jupiter apa Dik? Oh, ada tak itu. Tat. Senane jemping, Bos. Senane jemping. Tibake kejeme kebanter lele. Geblak pas Ngene bangkane sik ngene tak ngerti Pak. Wes opnam Bos. Jadi dukawan opnam hari ini. nama. Duk wes gak mampu duk wes. Mampu. Menang blitis muda lho, Dok. Anggak mutok. Blitismu iki ngowele lho. Kowe iki jan. Lambe ketan ke kamera. Iya. Kok nak neng ndi sing ndi Blitar
Jonegoro. Kediri Jonegoro rasa melok sarungan wae. Sarungan. Turu kayak nang aneh. Nggo bantat karo aku. Pokoke bantate gak krek semut wis apik. Bantate Halo. ditunggoni. Ayo nunggani bantat gak krek semut wis apik. Apik. Coba pesan-pesan atau kesan Kesan-kesan terabas nih. Kesanmu. Pokok man selagi si nenggok wilayah 2 jam kena ditempuh perjalanan anak Edi selalu ikut. Ya berapa? Insyaallah ikut. Karena yang ngerti tau montore wae pisane mumpuni yo. Iya. Hmm. Padahal MBG yo kuat, ya toh. Pempes yo kuat. Yo ya. Makan batu giok yo medan yo ngene KLE kan ya tabas sih. Watune sak men iki lho. Tapi nyampe gak direkam, gak kerekam. Kowe ke pantai KLE kok. Aku di salib di gosok digontok anak aku. Kayak lagi ju. Di gontok banku di torak glundung ya wis to ngalah aku. Aku KLE tancepi ngarepe celep. Tancepi. KTM salib ya kok. KTM tak salib, KTM oren. Lah piye kono arep ngegas terus, tak wantek ngarepe. Lah Langsung watu. mbok pecok ngene. Tak pecok ngarepe. Tak pacul ngarepe ngene. Pecok ae. Alhamdulillah. Iku. Cuman ya motorku kurang tenaga. Nah, mungkin ke depannya ya dandani koyo mbuh kaprat, mbuh kelep, mbuh apa kuwi. Nak ngebes-ngebes disekut dandani sithik-sithik ngono. Apa nak iso burungnya sing kan kayak burung apa isire? Klepep loro. Klepe papat. Kena Kena kuwi. Iso. paling. Ombo sirine bengkel ngono kuwi. Up ngene wis. Heeh. Ngono. Dan iki ana sedikit apresiasi untuk Kenzi kemarin anak sing nyawer ki 200.000 kan, 200.000 untuk Kenzi. Terima kasih. Terima kasih. Mbak pokoknya. Mbak Terima kasih, Mbak. Muga-muga panjang umur. panjang Amin. umur. Amin. Amin ngono. Jadi hari ini tanggal 22 kita bagi-bagi rezeki juga untuk Mas Tember. Terus ini Kenzi sing selama ini bantu kan. Ya hitungnya nominalnya aja diangen-angen nominal sakmene tapi pokoknya wis nggo apa uang lelah lah kanggo tuku rokok apa tuku apa. Wis bate dhewe semangan caplok. Nanti nang topi mergo amplope gak enek. TF ya Ya. TF wis biasa bos. Ngono tapi untuk dukaan barang ya sesuk waktu TF nggo bengi. Wong cek gluntung Salah bos. yok 6. Koyo nang bos. Jadi keruduan selimut tuh bos wong yang menggigil kewademen. Nah ini kini pucet. No. Alah, cethe gane bos. Darah karena swidak mbuh kok. Kececet mbuh kene. Kecetet. Kene. Nek lihat, banget kan lho. Ya. Langsung mak klimpruk kene sik. Tapi nak skill dukaan itu bagus bos karena DE Nyocoke awake cilik Pak Dik. cilik, nyocok awake cilik terus montore enteng karo cik nom cik lentur awake. Serawake iki. Lah aku mbiyen cik nom alalah nak ngono ke alah wing. Serang ngambah lemah, Bos. Gak ngambah lemah. Bos tuh gue mumpuni. Mumpuni DE. Ya nyocoke. Tapi pek nyampe kok kuwaku nih. Gak kaku Kaku sing bisa nantok kayak ning waton-waton kayak. Ning bed Jalur kedua aku les no. Wah, ulas glundung kuwi. Ndi tuh waton-waton itu. Oh anu, watu galeng. Watu galeng. Watu galeng wangel bos. Watu galeng watune mblebek-mblebek tapi koyo nyepit-nyepit ngene. Trap. Dadi gak rumput atau koyo paping gak tapi trap ndek, trap dulu. Tapi itu manjak ngono. Iya. Watu galeng. Dadi rintangannya nek sing angel-angel watu galeng. Terus Yo batu giok. MBG. Ya MBK batu giok kuwi. Terus sing tanjakan Pampas. Pempos enek sing enek tulisannya tok. Tanjakan gunung apa kayak? Gunung Tengkorak, Bukit Tengkorak. Bukit Tengkorak. Terus Watu Merak. Watu Merak. Terus turunan Adem Panas. Turunan Adem Panas itu tenan. 2. Adem Panas tenan, Bos. Gak ngapusi aku. Ngene, Bos. Lah, ke apa iki? Eleke motor ku adalah ketika turunan karena setirnya pendek. Jadi nak pas ngene iki Kayak jongko. kayak jongko. Tapi nak kowe kelemahannya adalah pas tanjakan kudu ngeblak karena setirnya Setirnya dhuwur. dhuwur. Aku nang turunan, Bos. Kelemah aku dadi rada eneng rasa sir-sir ketika Kayak ngene, kayak jungkel pendik ngene, Bos. Samare motor ki rono. Dadine ya perlu adrenalin juga, nak. Apa nek ngene kan wis paham ya Alah, Pak Dik.
Ngono lho. wis paham. Saya sok-sok ben wis meram. Alah, Merem. jadi tamu kehormatan ki somben ki. Ngono lho. Wis naklukno tanjakan turunan ya. Jare wong wis enek ngonone karek. Bangga dek celok MC. Kula caruban rasae. Bangga ya. Dadang. Rarang. Tapi punya cita-cita membangun RBT ora Amber we? Gak ya? Nek Supra kah, kowe tak gawe utang ngono mampu, Pak Dik. Dulu sampe lebos mesin karo anu ki, sakmene iki. Ngene iki lho. Genek. Wis ngono mampu. Kuwi Gak usah nganggo, gotong. gak usah nganggo ban sing gede-gede. Kuwi lagi pertama ning pasir hisap ke wis salah. Wis cenek banyune. Mbok Gas saya ban mancap. terus mancap pasir hisap, Bos. Tapi njelalah bannya WD kan radial kabeh. Kayaknya sih mantap. Kene sing mancap. Nggon aku enek greg-greg mediku ranteku Ranteku pedhot cepot meneh ternyata gak iso mancat ngisor. Dadine greg-greg iki kaya lodo ngono. Tapi alhamdulillah iki pas metu ke setar, aku ning asplan tuh gak begitu banter-banter, Bos. Wedi nak meruwet meneh. Rantine. Heeh. Nah terus ketika neng apa ki neng jalur kok tak gas piye-piye kok matuk, wis wani geseber bos nang kono. Wah. Banter tenan. Banter terus. Tapi nak motor kuwi unggah to, dik gas santai motor gak mati, Bos. Heeh. Nggon aku gas santai nek gak kuat mati. Gas santai terus karena lemah ngono. Kopling. Oh ngomong kopling kudu. Anggon aku kudu gas santai karena engko tenagane Dilongi baleni yo, baleni neh cara anu Ambekan. ambekane terus ngene gak kuat meneh. Kudu sing tak yo tak. Pong ngono. Gaspol. Gaspol. Cuman ku nak kebanten ndek adik ya iki awake iki main iki ngelong Main gas. Ngelongi gas. Wis biasa awake joki mbiyen ning Sentul, Bos. kuliner nek Sentul lho. Juara 3 mbiyen. Lho tenan, lho rantiku gak los. Ning ngarep finish los. Terus tak surung ya, Po. Malah juara 3 batu salib. Tapi jalanan cek oleh juara. Juara 3. Mergo ranting pedhot. Lah kok iki setar pedhot nah ya Allah. Ngelingi zaman biyen nah. Iya. Iso ben alane kompetisi apa we. Kowe kan ya cari aku ya matur suwun kowe gelem belajar neng wong-wong ngene iki nak Si. dijuwehi PI, dijuwehi dukawan ke aja dadi Kuwi motivasi. nah, Pelajaran. tapi malah dadi Pelajaran. pelajaran. Oh, berarti aku kurang. Waktunya kowe wi golek ilmu sakake meskipun wis swara kaya apa, Pupung enek sing marahi. upangane sing ngarahno. Biyen aku gak enek sing belajar ini gak enek. Maksudnya ya iso engko utek-uteke dhewe. Nak koyo otodidak. Nak kowe enek sing ngarahno Ngene iki mumpung. Itu kebanggaan. Iya. Wis Mergo ya sejeneng kuwi lambat delok ta cacah wis ngono. Gak ngger wong lho, Bos. Ngono. saran nggo Kenji. Saran. Sarane nak rene nak wis sekolah ya. Heeh. Bengi aja bengi-bengi. Ya wis tak bulan balene nak mau nak wayahe. Untuk Kenji untuk asli semuanya. Nek sing cek pendidikan sing pelajar lho. Sungkan karo wong tuwek ya. Aku ya wi terus terang aku arep ngomong awal aku sungkan karena ya kuwi bengi ning kene jadi aku gak ngakon rene ya gak menging tapi tahu diri lho. Karena sekolah takute dari pihak tangga-tangga, Nah, pihak begini orang kuwi lho. tua. Ngene kula diumbar ae. Ku gak ngelengno dikarani. Darane ngene iki gak ngelengno. Dilingno terus Bos karo Pak Di. Tak elingno terus bos, cuman ya gak ngerti jenenge wong ngono. Terus piye ya? Matur suwun Ber ya. Wis kowe tak anu ngancani Ya, dicek rono rene. Meskipun lincah-linci lah. Masih melinca-linci ya. Melinca-linci ki bos. Gepu saiki piye ya? Lu lagi sarep mbako ngono wis mau metu. Ngono. Model lagi sarep mbako ning omah wis ra metu. Wis engko duwe rokok wis gak kena goleki bos. Karepe iki dijujuk terus digoleki terus. Kudune dhek sing goleki wae ya iki. Ngono wis tak perlokno ngene iki kudune kowe goleki. Ora anak kono, Ngenteni telepon sik. malah ngenteni telepon. Gak ono alasan. Alasan. Gak dijipuk kok. Ngono. Tapi gak apa ya sadan ya ayo Mas Ripan. Ya wis ngono ae matur nuwun iki. Bos. Salam asoy. Salam buat asoy. semuanya, salam sempak terus. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Tuh. wabarakatuh.